lemu. Ini butuh berabah. Seko Prambanan kula gawa mriki wae. Lagi munggah wae dilokke lho. Lah piye? Butuh cakil munggah. Butuh cakil ora diuntu. Lah yo. Cak saiki iki jenenge mengo kabeh. Kok iso? Lia. Tia. Tia. Nek wong biyen jenenge mingkem kabeh. Contone. Sariem. Sariem. Yu sarkem. Kuwi ya mingkem kabeh nek mengo wis ora tuju. Gah, apa kowe mau yu apa? Sarkem. Kono nggone mingkem apa? Iya, kadang. Nek nek kepeneran ya entuk sing mingkem. Gah, wah sajake wis pengalaman. Gah, aku dhisik nang kono nyon sewu bos delok bos. Apa? Dhisik nang kono deloke karo bapakku. Apa ya? Kowe aja dolan ning sarkem lho, kono nggone wong nakal-nakal. Tak praktekke. Apa? Ternyata wonge apik-apik ora nakal. Apa? Aku mlebu saka stasiun Tugu Ngidul. Dek, urung kenal bos. Dirurui yuk sugeng dalu mas. Apik ra? Gambyak to. Oke. Ning kowe lak ora ngerti. Apa? Sak grapyak-grapyake wong kono kae. Heeh. Wah, kowe nek ngulon terus. Ngulon sing pentok ta. Nek sing pentok terus menggok ngalor ana nang pojokan ngono kuwi. Heeh. Angger bengi jam 09.00 munggah ana perine niku. Ana kuntilanak. Kok ngerti, Jo? Weh, liwat ngono mesti sok nangis sok apa. Oh to. Dadi ana swarane ra ana swarane ra nek rupane. Lah swarane piye, Jo? Weh liwat ngono. Lemah, lemah basa Jawane siti. Siti, siti ki wedok. Sumber apa penguripan? Penguripan minyak gas bumi. Wis saka apa? Saka siti. Ah iya wong wedok. Ning ya nek ra ana wong lanang ra iso metu minyak. Eh, karena wong lanang sing ngebur. Nah, tambang ya, Lek. Jroning ratu dering wonten ing kangga carita. Ambung sagiwang meratangga pati jedul saking brang wetan kalingan megasarta gunung-gunung para ndene kang bisa merbawani jagat raya. Dupi tata sing kamantian dewasane no wau kawususo wanjine wis ngancik goro-goro. Sukramanggara tetengan apa semua cito angkorora koto buta maesara sepati mintuno eka dwi trisatur ponso sat-sato asto astono wato so opo to kang dadi pertandhane kang guru-guru guru-guru sayekti amung kinarya ngurmati wijil repat sang yawara panakawan Kilurah Semar Badranaya, Kilurah Nala Gareng, Kilurah Petruk Kanrung Bolongso, Kilurah Bagongkeng Sami Gojekan Madyaning Alas Rombo, Medal Tlatah Ngayogyakarta. Sulayan panopama eko sawangan lek saya
Hop. Sing biasane dadak nyelehke kecer terus ngemut driji ayane dhewe. Ora apa-apa. Matur sembah nuwun nggih. Kepareng ngaturaken kula nuwun marak sowan wonten ing laladan Trihanggo. Dalu punika ngandi kepunden kula nggih menika Pak Didalijo dalan rencang-rencang wonten ing pedal guru-guru. Nggih, matur nuwun. Arang yo kangen wis suwe rada sauntara ora ketemu. Mbok coba iki engko tak aturane munggah panggung yo jernyatane yo partner kerja. Eh matur nuwun. Iki metu rada mruput mergo yo ideale gara-gara iki lekase jam 1. Dadi jam 10 ki setengah jam 9 utawa setengah 10 gedhe kota terus jejer tekan jam 11. Terus limbuan tekan jam 12, lakon sak jam tekan jam 1, jam 1 lekas guru-guru tekan jam 2, jam 3 bubar. Nek ora mulur wektune. Kabeh iki nyampar nyandung kok ya ora. Aku kelingan wayangan kuwi rencanaku munggah jam 8, yoga kuwi munggah setengah 8 jebule dangdutan sik doan. Wah ya wis. Ya ya ora apa-apa penting do sehat kabeh. Nyatane ya sak untur ora ketemu ya dura malih rupane kok. Wis ora apa-apa. Tak nggone ngundang Kang Gareng iki tak nembang sing klasik-klasik. Dedek diem dulu Dedek. Mbok sindan-sindan sing nganggur kuwi kimpul disusoni kuwi. Penoha kemruwek wae. Matur nuwun ya. Eh ya mengisane ndongake kok ya mangayu bagya merti bumi kalurahan Trihanggo. Muga-muga sembodo Kang Jinangka jumbuh Kang Ginayuh Basuki Kang Kaesti. Amin. Oh, nalika semana ya wis di adani kenduri bersama ya merti bumi iki ya ideale ngono kuwi. Urunane wah ora sebaene moyo acara 32 hari non stop berturut-turut wah luar biasa. Ya. Kedetes maku nyawang dendang wiro kelongane duit cita-cita duit lampu kaya ngene lho to. Ya iya. Aning ya larang. Ya larang ra apa-apa. 7 juta kek cah sijine. Iya ra apa-apa. Heeh. Iki mau selendang biru to. Ya. Ya ben diteruske karo Mbak Yanti. Oh iya. Aku suwe ra krungu suarane. Suwe ra krungu suarane. Iya. Coba. Nanya. Anjay. Mbok yo santai wae nembang ki alon-alon. Selak kelangan ngeng kok reng. Oh ngono. Iya. Oke, soah. Yo. Selendang. Selendang biru. Selendang. Selendang biru. Menginai hati hati ya yeah. No no ratakan
setiamu. Selendang biru. Oh, siapa kae? Mbah. Angga Mbak Yanti. Ya. Apa pengampu sanggaran jadi pati buin apa pol yayo yayo ya sopo singkon ngentek ke anu Mbak Niken. Oh ya Mbak Suprihatin. Oh ya wingi nang gone Mas Galo ndelalah sing cucuk lama coro carane dalang mantan ki ndelalah yo putri wo asmane Bu Suprihatin wo. Ana ngono Suprih kuadrat. Lah iya. Oh, direwangi arep cingkepan we direwangi gebrus kok, Truk. Oh. Sopo? Kae sing nyaron kae. Terus telepon bojone, "Piye keadaane?" Eh, ngono kok arep sida ngliyong diwejang. Dadi wong lenang ki sing bersyukur. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Bat-bate arep nyekseni nggone le garwane Mas Galo wingi tingkepan kok tro. Oh iya, direwangi HP-ne banyak. Iya. Ora apa-apa. Mangga Mbak Supre ditelaske terus bacutke srepek wae playon. Oh iya. Hanyelai. Weh, nek iki sinden enak, Tru. Wo. Suarane, suarane yo apa-apane kok. Wo. Komunikasine ngono-ngono kuwi. Ya, dong guyu cah men lucu. Ha. Ha ha ha. Ya. Ha ha ha. Selendang biru. Selendang biru. Among. Ya. Hati Nora Nora tekan batin setiamu. Mbak Supre
mu selendang biru. Dalam. Nanti kau Dalijo. Pak De Dalijo. Wes. Aku kangen le rambutnya di rek mana di kelabang. Gua. Pengen tak jambak jambak. Yo cakap yo wiki sing jenenge yo penampilan ki ngono kuwi. Variasi yo ren. Variasi. Ngapa kuwi? Oke, anggur es ketok, nganggu kocok tinggal cetok, penjaringannya. Ya, seperti muka tu, duduk, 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 duduk. Alon-alon lima nek ondo. Ini butuh berapa? Seko Prambanan kula gawa mriki, Wal. Lagi munggah wae dilokke lho. Lah piye? Butuh cakil munggah. Butuh cakil ora ndi untu. Lah yo ngene iki lho, anak. Butuh cakil kok untune kaya gawangan bal-balan. Ora apa-apa malah metik ngono kuwi jenenge. Metik piye wong ning kene wae aku isine mau. Ora kok iso. Lho, ning kene kan ono mainan anak-anak. Ono mandi bola. Ambu mandi bola kok nggo anduk ta kuwi. Ora ono banyune bal tok. Kuwi mandi bola iki adus karo bal kuwi. Lah aku sang anduk. Dadi kuwi iki kolam isine bal ngono. Lho kan kula mboten ngerti. Jenenge mandi bola kan adus. Sang anduk nganggo sempak tok nyemplung. Aku kok seneni. Dikira bayi bajang tua minggir. Suka serana aku mau. Aja. Bajang tua piye? Ya. Niki ajak nyonjewu acarane nopo? Acarane merti bumi kaluran Triangga. Wah, berarti kaluran Triangga merti bumi. Berarti mertine wong wedok. Ya kok iso? Bumi. Bumi iki tegese wedok. Nek lanang kan pakmi. Ora ono, nek lanang iki langit. Kok iso? Lah iya. Lanang langit, bumi langit. Oh, ya tetep bumi ki wedok, langit lanang. Kowe iki perumpamaan kok kuwi nek digali filosofine jeruk. Mulane adene karo wong wedok-wedok ngene iki kudu ngajeni. Kudu ngajeni ya sesuai-suai. Urip ning dining bumi, bumi ki wedok. Awake dhewe iki ngidak apa? Lemah, lemah basa Jawane siti. Siti, siti ki wedok. Sumber apa penguripan? Penguripan, minyak gas bumi. Wis saka apa? Saka Siti. Ah iya wong wedok. Ya mula aja sewiyah-wiyah karo wong wedok. Heeh. Ning ya nek ora ana wong lanang ra iso metu minyak. Karena wong lanang sing ngebur. Nah, tambang ya lek. Kandhan ya. Tambang bur. Minyak bumi. Nah, mula ning kene iki ning daerah iki kapane won sing apa jenenge? Atos ning putih. Weh. Kapan newon? Atos ning putih. Kene iki mlebu ngendi kapan newon apa kuwi? Gamping. Oh ya putih. Gamping ki atos ning putih, arep atos piyayune iki atos-atos tur semangate gedene putih atine resik. Bener bener. Sleman ki ana kapan newon sing slamet terus ra iso ketabrak motor. Apa? Minggir.
Modar kowe. Mau minggir. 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 Ha kene iki malah kapane wonten nggo filme Warkop. Apa? Godean. Godean kita dong. Godain. Ya ora apa-apa cangkemku dhewe kok. Ya iki godain kita dong. Sleman lho ning kagane Petro. Sleman lho. Kok Gunung Kidul ana dhewe. Heeh, Sleman ku istimewa. Istimewa. Ana kapane won sing ora iso ngadeg. Kowe ya ora ana. Ana. Kapane won ora iso ngadeg? Heeh, ngendi ja? Deprok. Eh, deprok ya. Nek mangan din luluse. Oh. Kapane won sing lanang tok ya ana. Apa? Pakem. Ora ana bukem. Pakem. Oh iya, Pak. Pakem kok ana. Ngono lho. Ana kene pakem ki nggon-nggon nulianmu. Aku wis mari yuk, Bos. Wis mari to. Heeh. Kuwi kapane wone Sleman lho. Heeh. Nggih. Kapane apa? Kapane won iki sing gawe mangan terus ya ana. Ya ora ana. Ana. Apa? Kapane won ngemplok e? Eh ngemplak. Ya, wis ora usah dulu ngrembug apa? Kapane won Sleman e, Bos? Lah iya. Heeh. Kabupaten Sleman kapane wone ya pirang-pirang. Pirang-pirang. Ana 17 kapane won. Sing gonta-ganti ya ana. Apa? Kapane won gonta-ganti. Oh iya. Berubah. Berubah. Oh berbah to kaya. Kaya berbah. Eh kowe mau ya oleh kok. Oleh. Oleh. Ki nyanyi. Ning Seono wis nganggo iki urung. Ora Seono iki. Nyanyi-nyanyi aku mau tekan kene pas nyanyi. Lah iki ngaturke lelagon. Siap. Ya, siap. Ki mau nopah mundutan apa? Napa caping gunung karo rujak jeruk. Oke, caping gunung. Dinangani. Ya. Sinten? Ya. Lah iki mau dibawani sik jenggleng nggih. Heeh. Oke. Ki ana Mbak Anggi. Oh iya. Mbak Anggi, Anggi, Anggi orang-orang. Sing kene Mbak Anggi ora ning kono iki lho, ki. Aku arep nyedaki Mbak Yuku sik. Wah. Sing ndi? Iki Mbak Yuku, Mbak. Nggih. Iki asli saka anu Tionghoa. Weh. Kok iso ngerti kowe? Lia. Lia. Asli saka kono. Lia kebunku. Mbak Lia. Mbak Lia Patok. Oh, Lia Patok. Iya. Ono wis sak terah karo Mbak karo Mas Masda sak terah karo Mas. Nah, bener. Oh iya. Sinten pernah apa, Mas? Mbak Non pernah apa karo Mbak Lia? Ayo pernah kepiye le arep pernah ke monggo. Ngoder kowe. Oh, iki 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 sik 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 sik. Ngopo? Lha ya bener ta pernah piye? Kene ngomong lho balik pernah piye? Pernah iki family. Ora kok dipernahke piye? Nek dipernahke piye ya tetep. Kowe makan takon pernahe piye? Kene iki Pak, lho manut le pernahke nggih to? Le pernahke. Tak ewangi ben aku dijak nek. Pernah iki sis dulur. Oh, sis dulur. Iya. Mbak Tia. Heeh. Mbak sinten jenengan? Mbak Tia. Tia. Tia, Tia. Tia, Tia. Terus eh, wis apa? Mbak Yoga. Yo, kok kaya lanang ya? Yoga sindene anu jengkling Mini Suki mana suka Mbak Niken wis ora asing Mbak Niken Niken beliau tuh waranggono termuda dan waranggono muda terbaik oh dan dia orangnya safety menjaga keamanan nah kok iso untune dikawat ben ra ditolong pikir ben rapi kok oh aku tak kawat malah nyora ono apa-apane nah dikawat apane nganggo kawat riye lho aku nyantol wae ora e terus sinten Mas Manis eh Mbak Yanti. Yanti oh Mbak Yantri Marjuki Yantri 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 oh Yanti Yanti napa Yantri Yanti oh pengmu besok lho aku mau muni apa Patri oh Yanti sampingnya yeah. Mbak Yanti sampe Mbak Yanti ada ini orang atas ini kok atas? Eh? Mbak? Kok? Cacal pencetan ya bu coba takkan ada atas orang rawani aku ketok Mbak Sinten asmane? Eh? Oh Mbak Tia atau galak atau Mbak eh? Via oh Via kleru sithik digetan karo kowe sengak tenan cahe oh iya aja ndi bojo ngene iki kowe tekan omah stroke. Lha kok iso? Lha galak kok omongane ketok kok tak konono. Jenenge sapa baleni? Jenenge sapa? Ah. Toto. Ya. Cah saiki iki jenenge mengo kabeh. Kok iso? Lia. Tia, Via.
Yoga. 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 Lia. Kita. Ita. Ita. Nek wong biyen jenenge mingkem kabeh. Contone. Paikem. Paikem. Ponijem. Ponijem. Sariem. Sariem. Yusarkem. Kuwi ya mingkem kabeh nek mengo wis ora tuju. Gah, apa kowe mau yo apa? Sarkem. Kono nggone mingkem apa? Iya, kadang. Nek kepeneran ya entuk sing mingkem. Gah, wah sajake wis pengalaman. Gah, aku dhisik nang kono nyon cewu bos delok, Bos. Apa? Dhisik nang kono deloke karo bapakku. Apa ya? Kowe aja dolan ning sarkem le, kono nggone wong nakal-nakal. Tak praktekke, Jo. Apa? Ternyata wonge apik-apik ora nakal. Apa? Aku mlebu saka stasiun Tugu Ngidul. Cek urung kenal, Bos. Dirurui yo. Sugeng dalu Mas. Apik ra? Gampiak to kok. Gampiak. Mlebu ning kene iki mbeng kok nengen kae. Luwe apik meneh. Piye? Lenggah riki ngunjuk nopo? Mlaku ngulon cet. Wah, luwe apik meneh. Mas, nyipeng riki mboten. Apik to? Malah ditawani. Ning kowe lara ngerti. Apa? Sak grapiak-grapiake wong kono kae. Wah, kowe nek ngulon terus. Ulon sing pentok ta. Nek pentok kan terus menggok ngalor ana pojokan ngono kuwi. Angger bengi jam 09.00 munggah ana perine niku. Ana kuntilanak. Kok ngerti, Jo? Weh, liwat ngono mesti sok nangis sapa. Oh to. Dadi ana suarane ra ana suarane ra nek rupane. Suarane piye, Jo? Weh liwat ngono. Oh. Ka. Kuwi nek ra percaya takon Mas Joko. Wis sing kulon. Wis sing mentok ana kuntilanak ini ngono. Sing kidul ana buta wedok. Nek bengok ora ngono. Lah piye? Nek kowe namumu ah. Sing kidul beda. Piye? Tuwa kuwi paling kuwi. Muni tuwa, tuwa. Gajah ora ngomong kuwi kok. Oh. Wis gedruwo. Gah, wis tak isih kurang siji. Sapa, Mbak? Mbak sinten asma? Mbak Anggi Orang-orang. Ya, Mbak Anggi. Anggi Orang-orang. Ya ndan yo. Ya. Yo menjaluke mau turuti. Sinten salah setunggal napa salah kalih ingkang badhe jumenen? Salah kabeh. Urut saking ngriki dugi ngriku ale. Oh ya. Bisa berdiri apa tetap duduk? Duduk mawon soalnya. Duduk mawon. Oke, siap. Monggo saking Mbak Anggi nggih. Nggih. Nggih, monggo Mbak Anggi. Bawane, bawane. Yo, Jo. Urut. Nana saben bengi nyawa bagian iki sinden terbaik sak Gunung Kidul wingi juara satu. Okay. Wah, tepuk tangan. Luar biasa. Ternyata Gunung Kidul itu wah banyak mustika pencetak yang, generasi. Pencetak generasi Waranggono. Dasare piyayine yo gigih berlatih, terus tur yo lahir batin ning nggon dunia seni iku ora mung sebatas golek. Bener. Nang niki tercinta budaya iki yo sing ngene-ngene. Sing penting iki golek jeneng sik. Bab jeneng ku mesti nutupi. Golek apa, Jo? Golek jeneng dhisik. Jeneng kowe wis duwe. Sing penting yo amplop. Ha nek kono ki wong sing wong siji kok. Lho wong saiki ning ngene tekan ngomah. Mbok wedok wis ngene terus piye? Ndi amplope bar saka Trianggo? Nah. Amuk dar ora? Nek ora turu njoba. Nah. Apa? Ngono kuwi yo. Pinter berarti bojoku. Lah nek aku karo bojoku kuwi ning omah, oh. Mau bayaran sakyu to tak kayak ke 200. Lho. Aku jenenge ora ngerti. Nek takoni umpama takoni ya, aku bali to takoni. Kowe bojoku, Pak, bayarane ndi? Mau aku dadi bojomu? Ora wis nek meteng. Wong lanang kok dadi bojomu. Itu roe. Aku bali. Heeh. Oh. Bu, iki gor leh 200. Lho kok 200 kowe? Lho kok 200? Wah, mau cegatan kena ping papat aku. Cegatan apa? Cegatan motor satu ban ngono bane mbledos kabeh ngarep mburi. Eh lan to, Bu. Kuwi teori, Bro, so tak ajari kowe. Ngono lho. Oh. Bane kon turu njoba? Ngajari apusi ku ngono. Ya ora, ku ngomong dana kenakalan. Nek bojoku pinter golek duit. Weh, kok iso? Wah, tak delik kene ndi-ndi roh. Delik kene sepatu yo ro ning dhuwur lemari yo ngerti. Sandine. Nganti tak leboke ning nggon
Celana sing jero ngene ya ngerti. Delok ki bojone tanggamu. Pinter golek duit bojoku ki. Yo, tanggi. Iya. Pun jenglengken nggih ngene. Dasar penabuhe isih nom kabeh. Lah iya. Nom ka. Ning ana sing mertapa siji kancaku ki. Endi? Pak Mantri. Kae ki ndelok HP ora kok. Oh, ngono to tak kira turu e sampean. Ya delok paling ya mek main. Senengane mek nonton film anu kuwi endi? Wayang wong, wayang. Sing tak kirimi wingi sih. Jos. Lah kok ora ngirimi aku? Wah. Wong ora dikirimi menyang dhewe dek iki. Tak kirimi atau Jo? Heeh. Gambare dibusak. Kari suarane tok kaya sing mau. Kari suarane. Ane aku ana kisah karo Pak Mantri. Apa? Pak Mantri, Pak, ini wayangan ning anu biyen ning Broso to. Mm-hmm. Pak, kirim Sherlock e, Pak. Mm. Oke, kirim Sherlock, sret. Ora kena tak buka. Mm. Jebul Sherlock kok di screenshot iki piye? Piye kuwi? Wis pikiren kowe. Cilaka nek. Iki Mas Sherlock-e ngono. Bul screenshotan dadi difotokopi ke lho. Wis. Lelenan buka piye? Pak Mantri. Heeh. Malah kaya arep golek anu no harta karun no peta ngono kae. Malah kaya peta. Kaya peta to tak pijet iki ora iso. Oh tak jembeng-jembeng ya ora iso. Tekan kowe. Ha iya iki di ambake ngono lho anu zoom wae. Wah, diambak. Di zoom bener udah ambake desa banget. Nek sesuk ngirim niku wonten bagi ngoten lho Pak, terus kirimke kula. Ora tau difoto. Iya. Sandinge. Yo. Nduk. Sik. Ora apa-apa ngene iki nggo ngulur wektu. Ngulur wektu wong tuku rampunge setengah 7. Sekluyuk laler. Iki ngombe wae sih. Panas tenan kok dhewane dhe tenan, ra ngapus. Haus. Aku yo haus. Aja-aja nek kuwi. Aja nek kuwi ora marahi. Ya piye? Ora piye-piye. Kita piye? Heh. Awis. Aku cocok nek aku. Serasi. Serasi. Ora. Ayo. Yen mamajang. Sepi suarane sing ganteng. Ayo. Mergo muringan angger gulune ngulan-ulan, gurune gulun gulu-gulu. Bener rada dawa ngono. Ngulan-ulan rada karo numpuk-numpuk. Wis suarane apik. Iya ngentul niku. Lah kene jerapah kae ora ndek swara, Mas. Oh to? Ah jerapah ki ora sinau sinden kok ya. Lah ning ngene gulune nek rada dawa swarane apik. Apik, mergo tandone swara ki iso oke. Kalkun niku geber-geber. Nah, oh, kene ora apik. Malah kocelok. Nah. Angger kowe liwat ngeloke ya to. Kocelok. Terus cempene bales. Apa? Prek. Bek kayak iki. Ora mbek. Tapi tek kuwi angger pas ning angkrem to. Aku liwat metu ngono kuwi. Pekok. Eh petok. Bitek opo kok-pekok iku. Pekok. Ah jagoku malah angger esuk njaluk lawuh. Apa? Tuku kerupuk. Wah ya pokok meneh. Lha piye? Aku iki bener nek jagomu muni tuku krupuk, sing jawab petoke. Piye? Kok pekok. Esuk-esuk tuku krupuk warunge durung buka, Jo. Apa sebabe jagoke nek kluruk kok merem matane? Ayo wis saka konone. Hafal. Apa? Mergo wis hafal. Karo nek urung lah ya sing maca buku. Tak kira lek isih ngantuk ngono biasane. Kagelane opo jago kok nek kluruk karo merem isih ngantuk. Nah, mergo wis hafal. Nek ora hafal maca buku. Lanjut. Mangkara. Jenor. Eh, kudange Pak Lurah. Nah, Pak Lurahe pesara. Pak Lurah tasih no? Mu Pak Lurah. Pak Leo. Sing nom banget lho. Heeh.
karo kowe tua kowe. Mau ngerti sampe. Wah, aku tekan kene wis ket mau jam 7. Wayah goro-goro palurah iki karo aku apian banget. Zaman pandemi nyuwun sewu ya. Ketemu Pak Lurah. Mas Aldo pripun? Wah, sepi job sak yuta. Elo, Pak Leo. Heeh. Royal berarti. Oh, pandemi tahun kedua Pak Leo. Pripun Mas Aldo terus pandemi Pak Lurah sak yuta. Mau ketemu neng kono aku teko job. Pripun Mas Aldo laris? Alhamdulillah nggih pundi sing 2 yuta. Titip. Wah, ora diparingi ning titip to. Ya. Ayo, Jen. Iya. Monggo. T. Viale mbalesi wiane Ferry engko wae piye. Ah, wong kudu dijawab saiki engko nek ora nesu piye. Ora apa-apa. Telat ya gondol wong. Bat-bet saiki. Kuwi wis digondol kok. Kandhane. Nggih. Wah, lek nganggo bulu mata kok bojoku e. Piye? Rada jengkene bojoku kualik dadi ngene. Bojomu nek gawe bulu mata mah kok talang. Ya to. Eh, Mas Rus Sebandi. Aduh. Aja digarapi wis ndelik malah garapi. Oh, ben. Ngejak ngene minger e. Heeh. Kembang. Yo. Kembang. Wae. Watan hehe hehe sip tenan nih rampak sigrak semangate arpa goro-goro ku wis Madyorati, Madyoratri kepagut wis maksude wis luweh saka tengah malam tapi semangate luh. Pokone saiki kan Sumpah Pemuda kita harus bersemangat. Harus bersemangat. Contone Sumpah Pemuda. Sing dong ladeni wedang mau luar biasa. Sacet dadet. Nah, sacet tenan aku kae wedang. Matur nuwun sing do laden. Wah. Kae apik tenan cepet lho. Pimpinane Pak Anwar. Kae wedang set ngono urung tak ombe dijupuk kok aku. Saking cepet dadet. Saking rajine. Pak Anwar anak buahe. Nek Pak Anwar ora. Pak Anwar malah anu. Apa jenenge? Ngomandu. Ngomandu piye? Ayo kae wedang, Kae sing kurang kono. Kae sing kurang. Malah panjenengan iki sedina sewengi ora dar ora ngunjuk. Ning mek siji aku mencoro do masalah. Apa? Ning kamar mandi pojok dhewe kono kae. Mriko kae kono. Lawange ra iso ditutup. Lho kok gak ana kancinge? Ora ana kan aku nguyuh. Waduh nek wong mlebu piye? Sikilku tak kakek lawang ngene iki cuk dadi aku nguyuh kok pitik. Apa to? Lah nek ana wong mlebu? Anjir loko. Nguyuh kaya kirik. Heeh, nek ngomong. Kirik cilik. Ayo nek. Wong semente. Ayo bulldog. Ayo lawang kuwi ya nek injen apa? Wah, apik-apik kowe ora asune, Jo. Lho, aja nyepelake jenenge kirik lho. Ngopo? Kirik karo ketek nek sekolahke pinter ndi? Eh pinter kirikno. Oh, wis tau sak kelas kuwi berarti. Kok ngerti kowe? Heh, kirik iki cilik. Cilik. Sekolahke karo ketek. Heeh. Ya pinter kirik. Berarti tau sak kelas karo kirik. Nah, nek nek mbokne kirik ki opo? Asu. Asu. Nah, kirik ku mlaku karo mbokne. Kirike nyebrang ketabrak dier. Kirike mati. Bapakne nesu ora, Jo? Oh, bapakne cetok nesu, kuwi anake ketabrak. Sabar, sabar, anakmu cenanangan. Sabar ya. Kuwi anakmu nek nyebrang ngono kuwi wis susuk gawe anakne, ra apa-apa. Sik, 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 sik iki rada anu ki ra penak ki. Suaramu kok sengak kowe. Lho, nek cilik kan kirik. Bapakne jenenge Asu. Asu. Nah, kuwi mlaku-mlaku pinggir dalan, kirike nyebrang, dia tabrak motor, dia mati. Bapaknya nesu. Ya cetho nesu wong kuwi anake. Sabar, anakmu kuwi cenanangan nek nyabrang. Ngono to? Ning ngene lho, lek Asu. Heeh, Su. Ngene lho, kirik iki kewan sing manut. Kok iso? Heeh, tenan. Jal sampean percaya to nek kirik kewan pinter? Manut percaya. Kok iso to, Bos? Lah iya to. Contone. Kok manut? Ora dadi ta. Lah iya.
Kudu kok kaya aku sik manut kowe nek. Ah, wah manut to. Sik maksude piye? Dongeng ngene, sampean percaya to nek kirik ki manut. Heeh. Ki manut kirike manut. Oh, ngono to. Heeh, aku dhewe ngomong, jebul nek cirahmu ndi ki? Ah, manut to. Ngono. Lah ora ngandani upamane nek ngejak aku pisan iki yo. Jesu nek ping telu kompak dhewe. Iya. Ping telu. Lah iki ngene upamane kaya ngene iki lho. Ana ana apa? Ana aqua. Gimana aqua? Terus kene iki ana gedhang. Ana gedhang. Gimana gedhang? Ya. Kuwi lemper kuwi. Upamane, upamane. Upamane iki gedhang upamane. Ana aqua karo gedhang. Heeh. Ana kethek iki ngelih. Ngelih. Ha, kuwi milih aquane apa milih gedhange? Ayo gedhang no. Ha iki sing ngerti kan kethek. Heeh. Ayo. Ayo gedhang no. Oh iya, gedhang karo aqua nek kethek milih ndi? Gedhang no. Heeh, sing ngerti kethek biasane. Paham ora kowe? Ana kabel mlicet ta. Tur kethek iki ngene. Piye tak kobong meneh iki ya ta? Ora kobong meneh lho. Awas. Nek mau dasare sengaja tak kobong. Kethek iki kewan ngeyel. Ya ora iso. Lho kuwi ngeyel kuwi. Kompak, mungkin kompak. Tos, itu dijak ya. Ha ngene, luwih dadine neh ngene. Piye? Nang kebon binatang gembira loka kae. Heeh. Ono kewan-kewan sing paling ngeyel. Ha, kene kan muni. Ora ono. Kewan ora enak sing ono. Ora ono. Sing ngeyel kuwi kethek jenenge. Kok iso? Ha, ngene iki lho. Kurang kurang cepet. Ya, ya ngene iki. Oh, ngono ya. Wis matur nuwun kulakane ya, Dik. Ya. Iki nek ngene iki nek ning sowan ning omahe ngono mbayar lho, mbayar. Wah, mboten nek ngoten niku kathah. Wis tak tulis ning buku mungkin saged ditumbas. Oh. Alah. Padha wae. Padha wae. Ya, Mas ta. Wong dagelane Mas Rus Bandi wae aku apal kok. Apa? Dagelane lakone ndekne. Ha enak lakone benah lucu. Ya lucu mong aku apal piyen karo aku kok. Ya anggere tiba-tiba ya Rus ya. Tiba-tiba nganti kaya lit. Wis saiki teges dek iki. Tetek. Nek mbiyen ya awal-awale ya rada kuming jane. Sopo? Aku. Terus bandine sik ya engger telepon nang karo aku wis tetap semangat nek ngono tok kok tekan ngomah ya terus dilantes. Duwe tali ra areng gantung. Ya ora nek dhek iki wong tetek kok. Yo. Nduk, tekan sopo iki mau ya? Mbak Niken. Ya. Mbak Niken. Arep Pacitan terus apa? Oh Kembang wae ya. Oh Pacitan. Wis Pacitan wis nek ra Pacitan Blitar apa Kediri. Wedangan lho Pacitan. Oh Petangan. Betul, betul baru Pacitan Wedangan. Wedangan kok Petangan. Oh. Wedangan. Oh. Aku muni Wedangan ya. Oh Petangan. Oh. Jangan gori jenengan. Oh berarti. Oh. Apa Ken? Aku jelas iku dhewe kowe sing banter. Jangan gori. Heeh. Kuwi gudeg rewel. Dadi kuwi anwangsalane kuwi bedekane gudeg utawa budeg. Oh ngono. Jangan gori budeg. Heeh. Yo. Turane sapi. Apa? Letrong. Letrong. Pacitan. Hei. Ah, oh. Yo. Hei, hei. Ayo do joget wis. Aku dene ambung panggungnya. Kok muni ora muni? Ora. Dok kuwi wacah men lucu. Awong ngene kok diguyu rasahno. Engko nek lucu diguyu. Kandhane. Iki hitungane poin guyu lho iki. Kok poin pi? Wae dagelan tengah wengi luweh iki nek ora kagek iki lho biyane. Lho nek ra dalange iki, anggere goro-goro ni penontone entek. Ya beda dagelan lho. Aku tahu penonton garek 10 wae angop kabeh. Wah. Kok arep dagel piye? Ning masyarakat gamping. Heeh.
masyarakat Trianggo, Cakububan, yo pecinta budaya. Kok ini dilaksanakan tidak hari ini aja. Oh, wingi aku ya wis ketoprakan ning kene. Ning kene. Heeh. Oh. Kowe tanggal 22 kae engko nganti enteke tanggal 31. Ya. Kuwi luar biasa. Penontonnya kebak terus UKM dan UMKM ini semuanya dari masyarakat. Ini lincip, yang lincip, namanya membudayakan. Oh, sing lincip-lincip kuwi. Lagi lho sing lincip-lincip kuwi UKM dan UMKM semua. Oh. Aku mau ning kono arep anu padu karo bakule pop es kae. Lho kok iso? Lho kok tuku pop es. Anake kan nangis. Bu pop es. Wah, wah, wah ngono. Sik Pak nggih ngono. Iso meneng ra ngono ta? Nek ra meneng tak keke bapak iki mimike. Wah, aku ngenteni suwi ya. Karo oh, saya nangis sakit ke bapak nih. Nanti setengah aku telat temu gak goro-goro mau. Pak Ante, bu, nih ya jeng goro-goro nih ngasih dot di kayak kulo mboten. Bangane mambu aku. Halo cula. Lumayan. Lumayan. Aku guyu nganti kecil. Kandahan nih kok. Awi arti bahne saja ya. Yo, lanjut lagi. Yuk. Yoga. Patas. Palanggu. Eh, ana sinden pilek kok ya mangkat. Endi? Patas. Patas udat. Yo. Patas. Eh, panas. Lah pilek kok pas pilek kok. Panas. Panas udan, udan panas, aling aling aling. Mas Moko wis deg-degan iki. Sindene kene wis deg-degan kono. Ayo. Duk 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 duk. Woh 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 ono kaya dulun. Wis metenteng ngene iki lho. Woh woh kleru kleru ngantil. Balungan lho ngono. Yeah. Tenang Mas, aman aman. Aman. Aman Mas, tenang. Wis nganggo ta? Nah, aman. Lambene. Wis diombe ta? Ora nganggo ki maksudnya nganggo klambi nek dolane ya aman. Lah iya maksud aku ya mek ngono kok. Kusuk wong ora ora kuwi rembuke. Ha. Gono. Teruske Jawa Timur. Yo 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 yo. Nyengget sawon jebles neng tembok bojo loro nyeklekno boyo. Ah ah. Ha. Oh. Ha. Pamreksa sugeng hamreksani kesenian kita seger aku warasan wonten ing dalu menika pergelaran wayang Purwa kidalang Yusopan Sori ngantos sedalu nata ojo ayo dadi para warga Trihangga ingkang minulya kepareng olenggah ngantos pare Purna sang panas asik kewarasa para warga masyarakat ingkang budaya sami ngempal sedaya merti bumi ing tri Tol bareng tak mau sayang nyambut gawe
usaha home industry milo kita tingkatkan untuk kesejahteraan kita. Budaya Indonesia ingkang kagelar ing dalu menika mugi murakabi tumrap kita sedaya. Ae ae mau munggah medune tapi ya wis mayan. Nah iya. Ayo kalah kulino kok ya. Wis mayan. Irama loro ya wis mlaku. Apik penontone do keplok kabeh. Oh, keplok turu bareng. Keplok kok turu pita. Nadia. Ya. Jula-juli Surabaya. Surabaya. Beda neh cara Tulungagung ya, Dek. Lho. Oh, beda meleh. Beda meleh. Jula-juli Surabaya Tulungagung versi Jombangan niku beda. Oh. Apal men to, Jo? Apal aku cah Jawa Timur kok. Oh, lho ya apa sih? Lho ya apa kon niku? Kak kak main kon niku. Wah, gak main kan. Kon cemacem bare aku tak bacok sampean. Gak main pi aku gak duwe duit tok gak main. Lho gak ono cliwi rek. Lho ya apa sih, Cok? Lho. Lho nek Surabaya ngono kok. Oh, iya. Lho iki sing jenenge dialek. Dialek. Dialek iku gak apa-apa, keakraban. Oh, keakraban. Jadi gak masalah. Gak masalah. Oh. Ning nek ora kulino ya dianggep iku kasar ya. Waduh, gak ngerti sampean ya. Madura tekan Madura. Lho Madura, misalnya kon ketemu bareng. Iki Madura aku. Madura ta iki Madura. Waduh luput ya. Lho gak apa-apa. Lho anak sampean kok cili. Makane gak makane radiator iki. Radiator no. Radiator. Lho wong Madura ki nek omong radiator ki dadi radiator. Oh ngono to. Oh wing ning Swalayan kuwi ya to, Bro. Lah piye? Oh, meneng wae ngene. Cak, at beli apa? Aduh, sampean gak ngerti aku tuku susu. Udah mlebu wae cak masuk. Lho tulisane ngon kaca dan tulisane. Apa? Dorong buka. Dorong buka. Jadi ngertine durung buka bol dorong buka. Oh, didorong kudune. Heeh, dorong buka. Lho nek Madura dorong. Kandhane. Lho, kon ngertine lagi ae. Nyetrume angel iki. Kandhane. Yuk lanjut. Nadian. Nadian. Ora sah. Neno dudu ya. Dudu ngawur. Ana di mimiti coba. Bulia. Ya. Bulia. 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 Cek cemen. Hey.
kedotmu rambok gawa balik. Oh gawa. Neng nganti ranggodot awas nih. Pedamu nanti sepedamu. Eh? Oke. Okay. Ran? Wei yorong mari toh. Eh? Wah ya. Oh tambah bukar deh. Ngombene ngono ngedote kok. Apa nih? Banyu aki. Kan di sini kali orang mergo banjir lahar kayak Melayu. Hmm. Kena wedus gembel. Hmm. Ya, Ran? Jelali sepedamu kayak ini tuh hilang neh, ora. Begini sepedanya gua Satpol PP. Siapa? Ya tuh giran gue. Bapaknya Satpol PP di gua bi. Lah ya deh, gua mulih masuk. Lah iya, gua ya pokok banget nih. Bapaknya Satpol PP gua. Cokar bisa. Wah, unlong besok hati ini esok ini orang gune ponco. Iki termasuk lagu perjuangan lho iki. Caping gunung iki kanggo para prajurit sing berjuang. Nggih. Kok kowe ngerti sirsilae? Apa saka saire apa saka? Saire. Lho, dek jaman berjuang. Dek jaman berjuang. Heeh, kelingan anak lanang sing melu dadi pejuang. Oh, pejuang. Nah, juang kae ya pejuang kae. Sopo, Bos? Kae Mas Juang kae sing nyaron kae. Kaca jeneng kan jenenge jen. Aku gawe story Prabu Puntadewa rai wong kae to. Terus dikomen, iki aku iki. Prabu Puntadewa ki wong sing ikhlas lahir batine nek ngono ikhlas nek bojomu dijaluk. Oh kae muni ora kae lho. Ayo sudu Puntadewa. Yo Puntadewa ki ikhlas. Tadi ikhlas kuwi ya utuk-utuk merok bojo dijaluk ya aja ikhlas. Ya aja kabeh kuwi. Bojone garwa kan sigarane nyawa to, Jo. Iya. Ngono lho. Ya golek sigaran liyane. Kaget aku. Garwa ki ya ora ming sigarane nyawa. Apa? Siji sigar, siji dawa.
Iki kaya gojeke kancaku iki. Apa? Ah, stane ning kono kae. Ana stan Gatholoco. Heeh. Gatholoco itu para peminat klubnya itu dari Yamaha 75, Yamaha 80. Oh, ngono. Nah, ning inovatif. Elemen inovatif, kemudian aksesoris lainnya. Terus karo iki apa jenenge? Ono kaos, ono helm, ono helm, merchandise. Kuwi ning Gatholoco ku mau. Oh, sing jenengan posting ning Facebook ae iki. Ya, klub lo Gatholoco. Kuwi yo ndek klub to? Klub aku yo apa? Kuwi Gatholoco aku Gatot Kaca. Ya, Gatot Kaca kowe. Pancen bener, Dek. Yo, nembang bener yo. Ha iya. Nek bener Gatot Kaca. Kandhane yo. Gatot Kaca yo artine. Gagal total kakan Caca. Klepe gagan. Gagal total. Ya klepe gagan lucu lah gak diomongke kudune tak dari awal tadi ngono lho. Apa? Ya ora apa-apa. Wis sailinge. Lho, makane kan tadi kan kowe ngono. Seko apa Yamaha lawas tekan Yamaha sing apa tekan saiki ono to maksudmu kan ngono to mau. Ndak itu untuk Yamaha lawas to. Oh ngono ya. 75 klasik. Klasik. Oke. Okay. Ya. Dari UMKM dari apa saja sampai itu. Mending gini. Semuanya ada. Ini luar biasa aja. Berarti Trihanggo menggelar sampai dengan tanggal 31. Oke. Okay. Gitu loh. Mainan-mainan juga sampai tanggal 31. Gitu loh. Nek kowe arep nyemplokke kae numpak oseng kaya kapal kae. Wis, apa jenenge, Dik? Kura-kura ninja. Ora nggo ninja. Lho sing kae lho ngene-ngene. Elek. Ngene kae apa? Aku tak takon. Apa? Kura-kura ninja iki kodhok apa kata? Kura-kura jelas no. Ora iki beda sing dirembuk. Kura-kura ninja iki kodhok apa kata? Ha, kono. Kura-kura ninja iki. Mune kobong aku ora melu-melu to. Ha iki wis kobong mau. Lah wong jenenge wis kura-kura ngene tata apa kodhok kae. Ha ya kura-kura no. Ah bener. Wong kura-kura ninja kok kodhok apa katak. Ya ya nembang neh pelok. Lah wong jenenge wis kura-kura. Oh. Sesuk Kang Jenan to, Bro. Yo pelok iki. Apa? Apa? Stasiun Tugu. Stasiun Tugu. Panyuwune sinten wau? Anu Mas Koper. Mas Koper. Sing minangkat sing nembang Mbak Niken. Oh iya. Mbak Niken. Nggih. Pripun Mbak Niken? Ngapa? Arep wani. Hah? Arep mringkal. Enggak. Elak ya. Iya. Biasane cah enom iki gawane minyak wangi ya toh? Lho, lah nek kae apa? Fresh care. Ayo iki masuk angin. Ya anu wae Mbak sapa Mbak Via. Yeah. Mbak Via. Dhe'e pengen nembang. Oh iya. Ayo wis kae. Ya Mbak Via monggo. Selak esuk monggo teko jam subuh iki nggo. Iya. Gak apa-apa. Lho ya apa sih kon? Ger kon. Ya. Monggo. Mbak Via. Mbak Via. Mbak Via. Ajeng ndeprok kaya. Lah ya tak kira ki nek ning kene kancane liyane do lungguh kok. Yo saiki ngadeg nek saiki. Monggo. Alah. Suwe. Jeneng. Senengane lho kok ngono. Yo gak apa-apa. Awas. Monggo. Wah, kaya ngene. Oh,
Kima ya ana panyuwunan anu reng apa request napa dari Mr. Luki bocah gunung. Oh iya mangki apal apa gak sinten? Oh Mbak Niken mau sing nyuwun. Mbak Niken Mbak Niken bocah Mbak Niken bocah gunung nggih monggo bocah gunung. Apa? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Gunung Kidul gitu lho. Yo. Monggo Mbak Nike. Monggo. Lenggah napa? Langgam. Ya manut-manut arep apa? Iya. Yo ben jegrak ngantuk. Nek ngantuk yo ben ben ora ngantuk. Yo. Mbak Nike ben ora ngantuk. Nggih. Roti sing ngene-ngene. Siap. Weh. Nek yang ngene iki penake ngadeg kabeh. Ya. Sip. Mawar jawat. Uh. Ya. Wah, gelunganmu sarep. Napa? Tiba. Niki tak paku kok. Wah, HP tenan. Kembange sok mbok ora cilik ngono kuwi. Kurang gedhe. Kurang gedhe. Patute kembang napa nek gedhe? Kembang gedang. Lah gedange? Gedange gedang kelutuk. Ana isine. Benen. Kowe sok ora mesti menjurus kok aja anggere sok. Eh, gedange gedang kluthuk. Gedang tok ora ngematke ngisor. Gedang kluthuk. Monggo. Monggo, Waniken. Iya. Ya, Jo. Nggih, spesial kagem Mr. Lucky. Iya. Eh. Kurang. Masuk kasinden. Iya.
Ayo nggo tuku seragam ben variatif. Ya nggo tuku seragam iki kan. Nadia anakku bocah kuno. Lagune jenis Ladies Mountain. Apa iki? Bocah gunung. Bocah gunung Ladies Mountain. Mon children apa mbuh ra? Mon children. Dejo. Gadis bulan. Pakde, kula tak nuruske lakon iki, Pakde. Wah. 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 Senenge lek prayogi, prayogi ayi. Nggih. Nggih. Prayogi, prayogi ayi. Monggo. Matur nuwun Pak De Dalijo kali Om Aldo. Iya. Om aja. Om sing nomo. Iya. Matur nuwun Pak Anwar. Pak gede. Oh, nggon aku kuwi. Oh, di astoriin mboten apa-apa. Ono telepon. Iya. Umumke. Oh, iki sing kelangan iki yo. Oh, pengumuman HP. Apa ketinggalan. Nggih, sepisan malih kagem warga masyarakat wonten ing Trihangga sakukubanipun. Nggih. Bapak lurah ugi para staf. Nggih. Panitia wonten ing dalu menika ngantos mangke paripurna wonten ing tanggal 9/31 5 tanggal 5 kulo. Wah. Mugi ledo ing karya sampai tanggal 5 nggih. Sampai tanggal 5 November. Lancar pokoke semangat terus. Kesel ora dirasake. Ora usah dirasake. Pak Anwar dan teman-teman juga Pak Joko dan rekan-rekan luar biasa untuk staf semuanya. Tepukan untuk panitianya. Iya, sukses terus. Yo panjenengan mangun. Karena event seperti ini ya yang besar itu baru di Trihangga. Trihangga gitu ya. Sak kelurahan iso megah
meriah kerjaan kaya berapa hari ya ini baru Triangle. Mungkin mangke wonten ing kaluran sanesipun saged nyusul. Amin. Ben bengi wayang entuk berkah sawape kelurahan Triangle iso bener-bener luar biasa dengan anake acara. Iya. Amin. Matur sembah nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten kula tak. Sami-sami nglajengaken lampah. Donga dinunga. Ngadinunga dayan dinayan. Nggih, bayang binayang kari tek tek jeneng. Ya. Matur nuwun. Monggo-monggo matur nuwun. Nyaken padhe. Ya. Nggih. Tunjung pang terang.